Ing kono papan panggonan rong panggonan ning meh sak panggonan kuwi ilang kabeh, ora bekas babar pisan, ora keri sak hawa wae, ora ana sing ketinggalan. Ing kono papan panggonan kuwi mau kelem bledes, ilang total tanpa kelebon apa-apa, tanpa urip apa-apa ning nok kono. Pak-pakane laku ya kuwi sing diarani kukute jaman. Ing kono kukute jaman bakal gentayangan, ing kono kukute jaman bakal berantakan, nanging tembung sejati apa kuwi menjingi hawa angkara menawa ilange tatanan kamurkan. Barang amblek iki ora iso diucap anane kahanan. Ning barang amblek iki kenek kanggo kahanan. Ing kahanan dina iki ora tak jajahno utuh sewaraku. Ing kene kowe kuwasa nudono ucap sujita tak woi tembung kayangan. Dulur, ana tatanan ana ing wilayah ndi ing papan panggonan sok kuwi ulan 5 laku wujud kasunyatan, laku kaluhuran, laku kesejatian. Ing kono lagi iso ngucap mujudno apa sing dikarepno. Luluwe tembung ya kuwi pepeke menungso sejati. Ing kono papan panggonan rong panggonan ning meh sak panggonan kuwi ilang kabeh, ora bekas babar pisan, ora keri sak hawa wae, ora ana sing ketinggalan. Ing kono papan panggonan kuwi mau kelem bledes, ilang total tanpa kelebon apa-apa, tanpa urip apa-apa ning nok kono. Pak-pakane laku ya kuwi sing diarani kukute jaman. Ing kono kukute jaman bakal gentayangan, ing kono kukute jaman bakal berantakan, nanging tembung sejati apa kuwi menjingi hawa angkara menawa ilange tatanan kamurkan. Ilange tatanan kamurkan. Ing kono mapane tatanan ngancani murka-murkane rangkaian. Ngono dulur, apa kowe wis gelem ngumandangno kuwasa nudono wujud ing kene swaraku utuhe urip? Yen urip iki wis tak swanjani ana nekani tembung iki tak duduhno, swara iki tak tekani. Swara nekani sujita iki nuwatakno lungguh urip ning urip ora kabeh tak kandhakno.
tata tatanane urip, tata titikane urip, tata lungguhe urip. Yen urip iki aku sing nguasani, yen urip iki aku sing nuduhi, utuhe urip apa wae kabeh kuasaku kuwe ucapan ana ndi papan dununge laku iki ya kuwi sejati. Sing diarani lakune wujud ing kene roh ana aku ngelebokno pikiran. Rong ewu selikur ulan 5 kuwi ngene. Menungso padha kaya dene gabah diinteri, tapi urung pol-polan. Ing kono gabah diinteri kuwi gampangane lagi sak gerakan. Rahasia iki bakal tak duduhno. Ning apa bentuke kiasanku tak wenehno. Keluluwane menungso kaya-kaya menungso kuwi iso ngancani hawa apa-apa. Ning menungso ora sadar yen menungso kuwi ora gelem nuntito aku. Aku kowe ucapan kuwi ya sing darani aku ngucap iki nondi panggonan. Panggonane ucapan iki ana ndi? Maaf ya. Kuwasa kuwi kuwasa kukuh ya aku iki anane uripem dewi. Uripem dewi kuwi ya ana cangkemem dewi. Uripem kuwi ya ana utamanem dewi. Uripem iku ya ana lambinem dewi. Ing kono napas kuwasa nekani swaraku kowe ucap ya kuwasaku dewi. Mula yen swara nekani swara nekani hawa nekani murka, menenge swara ora iso dikendhaleni sebab menungso kuwi nuruti murka-murkane karep. Aku aja mlaku kabeh ning kowe tak duduhi yen urip kuwasa nekani kowe kabeh. Sak jerone rahasia iki kebuka. 2021 ulan 5 ca swara apa ae ora, tapi 2021 ulan 5 kemurkaan tatanan mulai diilangi. Kamurkan diilangi ing kene kowe kari mujudno apa sing mbok karepno. Kowe kari nata apa sing mbok lungguhno. Anane tembung kamurkan kuwi murka-murkane urip, murka-murkane laku, murka-murkane hawa. Yen ana tembung utuhe menungso ora ngerti uripe dhewe, menungso gak gelem meneng awake dhewe, ing kono bakal kejebak ana kahanan. Kahanan kuwi ya murkane awake dhewe ning awake kuwi ora ngerti nek awake kuwi ora mapan. Mula dulur dina iki kowe tak duduhi nek aku ngancani tembung urip, kowe kudu gelem goleki nek uripem dhewe. Goleki nek uripem dhewe, goleki nek uripem dhewe. Urip ana pikiran, urip ana tatanan. Menengem kuwi karo aku, menengem kuasaku, utuhe sejati. Rahasia iki aja sampe dibuka biak. 2021 ulan 5 ing kono bukaane lungguh. Ya kuwi sing diarani babak pertama ngilangi kamurkan. Yen 2021 ulan 5 iki diutuh kuwasa kasunyatan ing kono aja sampe menungso padha gagah-gagahan,
kuwasa ngumandangna tembung sing kaya-kaya apa-apa kuwi diuripi kabeh. Menungso aja sampe ngelakoni murka-murkane ucap ing kono kamurkan manjingi saka hawane utuhe ucap. Mula dulur yen kowe wis ketemu karo kenyataan ing rahasia kuwi mau, apa sing kuwasa nemoni janji ing kono kowe tak suwanjani ajine diri saka ucap, ajine diri saka utuhe ucap. Yen menungso wis kelebu ana ucap ing kono kowe kudu gelem nglakoni ucap. Ucap iku kabeh kuasaku kowe ucap. Kuasaku kowe ucap lugu-lugune laku, lungguh-lungguhe swara, swara kabeh kuasaku kowe sing nguasani ucap. Ing kono Sucita ora ngerti yen didhawuhi kabeh kuwasa nudono wujud. Mula 2021 ing kahanan tatanan urip bakal ilang bagian kamurkan sing sak papa-papaan. Apa to sing arep tak ilangi? Ya kuwi kamurkan ing kono, kamurkan sing ora ngerti keluluan. Mula ngertenono apa sing bakal ilang ing kono kowe bakal luluh swara, ing kono kowe bakal luluh kuwasa, ing kono kowe bakal nuduhi swara. Apa ya ana kedadian sing ora masuk akal ku putus.